Sik. Ayo nggo. Nggo kaya mau. Kaya Ida Laila apa iki. Wis telone kedawan. Nyandung nripet terpal. Sing di Mau bocah. jane metu sik kok ben melu guyu kowe. Aku. Malu. Wis bar. Heh, Wis bar. Wis bar. Wis bar guyune kaya lampir kemarin dhewe Ida Laila. Kareti aku. Katoke kedawan. Lho. Liwat kene nyandung nripet terpal. Sing di. Mau lho. Nah iku lho. Mak kursi dinggo. Sing kene iki aman. Sikil kursine iki lho nyampluk kancane sembarang ding. Guyu nek kowe. Aku tak guyu. Banget itu kon jero. Wong anjen umur semene iki lucu-lucune. Umume buntut ya siji, buntut tok papat. Papat nyanggroki kancane sembarang ding. Kowe ngerti jaran sing lanang iku mau padha ae. Piye? Jaran digendoli, jaran ora oleh. Lagi lucu-lucune ngono iku. Piye Suka waris suka. aku lagi tanggapan ngene iki. Kowe seneng tanggapan ngene iki aku ya ngenteni ya ngeri no. Aku senenge babagan ora perkara guyune ya. Kowe disangoni ngono lho. Doro, sakmenika kula sampun nglampahi kewajiban, sampun maringi suka parisuka kagem sedaya para pamirsa ingkang sampun rawuh. Nggih, wonten ing Loram Wetan mriki dalemipun Bapak Hamzah lan Ibu Lia. Kesujatan kaya mangkono. Nggih. Sekawit atur suka parisuka paring sukaning manah marang kadang pamirsa kagem Semawana Putri. Nggih. Ning ya iki eling ora mung wigati jejiban atur palipur ing mburi kae ya isih. Nggih, sakmenika kula atus wonten kewajiban Ya, mangga. nyepakno kenduren kangge mengko. Oh iya, sing kenduren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Cepak-cepakno. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para legah kagem Semawana Putri. Sasampun lanjenengan diaturi suka parisuka titiwancinipun kasuwun. Anding klasing penggalih panjenengan sami. Hangestren napa ingkang dados jejibahan kula sakadang jalu putra budaya pratitesaken adicara pangruwatan. Bem Anjih Kakang Pendhok. wis sawetara iki dina kasunyatan apa kang dadi jejibahan tak aturake marang sliramu. Nggih. Sliramu go nyarujuki. Yen to sapa kang sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan kae kudu priyayi kang sepuh. Ora mung sepuh yuswane uga sepuh babakan karo. Kados mekaten Kakang Pendhok. Mula saka iku iki dina rehning kaoyaking wektu. Nggih. Awit saka rapeting adicara uga saka senenge para lenggah iki dina kanthi palipur jalu putra budaya campur sari kae. Kados mekaten. Awak dhewe nampa jejiban ora ateges sinebut Raden Pentul kan Raden Tembung. Anjih lajeng. Jumbuhake yen to kae kudu piyai sepuh yuswane uga sepuh babakan karuwe kaki legek lan nini legeye. Kaki legek tela kula sak menika niki legek. Kaki legek ya. Nini legeye. Jumbo kalian swasana panjenengan kalian kula menika sampun kasebut tuan-tuanane tiyang wonten tanah Kaya Jawa. mangkono kasunyata. Mbak menawi samangkene wonten kadang gesang nyuwun pitulungan pangkruat kagem panjenengan kalian kula lak boten ngujiwani kaki legi. Wis sak mestine tak jaluk kaya mangkono ning iki dina sekawit awak dhewe ganti jejuluk. Ora kaya padatan tak rungokake prenjak kanter-kanter ora sak dhuwuring paswane awak dhewe iki. San saya banter anggenipun ganter-ganter prenjak menika kaki legi ya. Mbok menawa ya wae sasmitane ngene tanah Pluit Jawa kae. Nggih. Bakal tamu tumuju sak dhuwuring rompok awak dhewe. Dirantu sawetawis kaki legi ya. Kaya mangkono. Mugi-mugi kemawon tamu ingkang rawuh amberkahi kagem keluarga panjenengan kalian kula kaki legi ya. Kaki legi ya. Nini legeye. Mboten dangu anggenipun panjenengan kalian kula rasa reresan bab prenjak ingkang ganter-ganter. Menika wonten tamu ingkang rawuh boten kaijenan ananging kadosipun sakeluarga. Menapa panjenengan menika sampun tepang tamu ingkang rawuh menika kaki legi ya. Yen to tak sawengkae durung wanuh babagan piyayi kang tumuju ana sadurunge rompok awak dhewe. Mula saka iki dina bakal tak purba amrit raja kang dadi wigati. Sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Bapak. Nggih, Wonten teges kula tamu ing kahanan pahargyan punika. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Bapak Hamzah. Bapak Hamyah saking Loram Wetan. Saking Loram Wetan. Bapak Hamyah kula pun kaki legek dalah punika sisian kula Nini Legeye. Anggenipun panjenengan tumuju sakjroning rombok kula sajak sak keluarga leres Pak nggih. Punika ingkang garwa. Paring asma sinten Bu? Ibu Lia. Jangkepipun Ibu Marvina Marvina Aprilianti. Leres nggih. Kang putra Pambayun utawi ingkang bajeng pinaringan asma Mas Novel Rizky Hamijan. Noval Rizky Hamijan. Leres nggih ingkang kurakil Nabila Rizkia Hamidah. Nuwun sewu Bapak, Hamyah Ibu. Iya. Anggenipun panjenengan sak keluarga tumuju sakjroning rombok kula mengko wigatipun apa punika? ngeten kaki legeye. Kula niki sepindah silaturahim mewakili sak keluargane Bapak Hamzah. Sepindah silaturahim kaping kalih ajeng nitipake putra-putrine Bapak Hamzah. Kaping 3 niki munggahe lahire sing estri niki Asrupe Surya, bareng Asrupe Surya. Bapak Hamyah Ibu Lia sakeluarga. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang sang tanah Jawa Pak nggih Bu nggih. Mengko wigati ingkang kekalih bilih titiari kalenggan lumantar talang atur panjenengan. Bapak Hamyah Ibu Lia netepi adat tanah Jawa gadahi putra kalih cacahipun. Ngicil kakung saha putri. Kenging awas Nandang Sukerto Kedono Kedini. Ugi ingkang kuragil titi lairipun barengi Asruping Surya. Kenging awas Nandang Sukerto julung caplok utawi julung sarap. Bapak Hamyah Ibu Lia. Anggenipun panjenengan masrahaken putra putri panjenengan dumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lair lusin batin. Sampun sampai lahir batin. Ibu ikhlas. Nawi ikhlas putra putri panjenengan badhe kula tampi. Semoga Monggo nang, mriki. Bapak Hamyah Ibu Lia, panjenengan ampun alit tinggali. Pilih putra putri panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapura semangkil leres dadosaken putra ingkang soleh putri ingkang salehah. Ing titiari kalenggan punika ugi kalukarsa sukertonipun dadosaken putra putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Sasampunipun panjenengan pasrah putra putri panjenengan mateng kula sosian kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhan apa cekap dados wigati panjenengan. Sampun cekap kula nyuwun kondur. Sajak wonten dalem tasih kathah pakaryan kula tansah sugeng nderekaken kondur tumuju dalem sawangsang rahyuning kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeye. Ini lagi. Banget bungayati kula kaki legeye. Menapa ingkang kula sesuwun rinten lan dalu. Dinten menika kasembatan. Pinaringan momongan boten namung sawijian nanging langsung kekalih kaki legeye. Wis dadi jamak lumrahe Nugroho ora kanyono-nyono. Nggih. Ning iki dina aku ku kok iya radu ra kepenak kelawan anakmu. Lah kok radu ra kepenak menika wonten menapa to kaki legeye? Lah Noval iki wetenge kok klurak-kluruk ki apa jajane wis maem apa durung. Mpun maem napa dereng nang? Mpun ketoke sik luwe lho kaki legeye. Lah iya nek disawang ngene iki ya ketoke wonge bocah iki ya isin-isin ngono. Ah nggih malu-malu kucing. Kaki legeye. Kepiye? Nika putra kekalih lak nggih kadose luwe. Teng pepungkuran menika lak wonten beras setaker kaki legeye. Kaya mangkono. Amargi menika ingkang putri nggih mangke yen to akhir dewasa mestine bebrayan kudune iso masak ora ketang setitik. Iki Dik sinten asmane sayang? Noval. Aku nek jedadut aku malah wedi lho kaki legeye. Ketok aku gak bahagia ngono lho dadi anakku. Mergo wedi duwe ibu idepe kaya kipas angin.
Niki tak warahane masak wonten pawon. Kaya mangkono. Anggih. Ora ketang kuwi iki dina ana ing pamungkuran kae rak ya ana tela. Oh, anggih. Tak bedole iki dina Oh, kan ketemu. ngaten. Nggih sumangga kaki legi. Kaya mangkono nih. Nggih, nggih, nggih. Ayo nang, nok, padha ning gone pepungkuran kae, ayo padha masak. Ayo. Ayo, kudune iki ora ketang wong lanang ya mestine kudu iso masak. Nabila barang ya kaya mengkono. Kudune ya iso masak ora ketang sethithik. Amarga mengkono yen tok akhir dewasa ki omah-omah bebrayan rak kaya ngono. Oh wis urip dirantu sedelok meneh. Muga-muga wae enggal-enggal mateng. Apa to kae? Apa to kae? Ayo mlayu ayo. Lah kana kedadean sing kaya mengkene to. Kewan gede dhuwur gegirisi kaya ngono. Delek nang kene kene wae nang kene gubuk. Ananging apa kae? Ayo mlayu. Lah kok iso yo mangerteni? Wis delek nang kene sajroning gubuk. Ananging kewan sing gegirisi kae tansah ngoyak-ngoyak awake dhewe lho. Lah kok malah mrene to? Lah kok mrene? Ayo padha mlayu. Tolong. Tolong. Kaki legi ya. Lah kok ana kejadian sing kaya mengkene to kaki legi ya. Manggonku momong kowe bocah sak kloron. Tansah ana sing ganggu gawe kaya mengkene. Janjane sing kliru ki aku apa kaki legi ya to? Kaki legi yang mbok enggal-enggal kondur to kaki legi ya. Kaki legi ya. Ini legi. Kaki legi ya. Tak rungokake saka pamungkuran kae kowe sajak golak-galau janjane ana apa to? Kaki legi ya. Sakderenge panjenengan wau tindak wonten pategalan jabut tela. Kula lak sampun matur yen to badhe nggulunta putra kekalih anggenipun masak beras ingkang setaker. Cobi panjenengan pirsani kaki legi ya. Beras menika kocar-kacir amargi wonten kewan gedhe dhuwur ingkang tansah ganggu gawe kaki legi ya. Dadi kahanan ana sakjroning rompoke awak dhewe iki ana kedadian kaya mangkono. Kaki legi. Tak sawang kae gubuk ya wis ora ana ing panggonan. Kangge menika lak nggih kula ndelik wonten sakjroning gubuk. Ananging kewan menika mangertosi tasih ngoyak-ngoyak. Napa malih kula mlayu wonten sak ngisore kebon tebu menika sakjroning kebon tebu. Lah sekawit ya padha kae ngadeg lagi kok ora ana padha Lah menika diucar-acar kalian kewan gedhe dhuwur gegirisi lho kaki dadi legi. kasunyatan nganti sliramu kelawan anakmu sak kloron kae Nggih. mlayu selang tunjanging kae kang ateges kaoyak pawujudan kaya mangkono. Leres angin kula momong bocah sak kloron kok wonten kedadosan ingkang kados mekaten menika kaki legi ya. Aku njaluk pangapura ora teges iki dina kasunyatan aku lagi wae eling apa kang dadi dawuhe Bapa Hamyah Ibu Lia. Nggih. Masrahake putra sak kloron kae Nandang Sukerto. Dados amargi menika Nandang Sukerto. Yen to kasunyatan wujud tela ora sida tak gawa bali, aku gage-gage mundhut wujuding janur. Lah kok janur kuning menika wonten wigunane menapa to kaki legi ya? Sliramu go ngrungokake yen to dawuhe Bapa Hamyah Ibu Lia kae netepi adat ing tanah Jawa. Leres. Amangka ing tanah Jawa ki kebadat budaya mengkuwerdilan samudana. Kados Kang mekaten. ateges janur werdine ing tanah Jawa kaya cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Makuwasa. Nggih. Iki bakal tak kaluke ana ing janggane anakmu merga aji sangut kang kaijabah iki dina supaya kalis rubedane ing sambikala. Sumangga kaki legi ya.
legi. Nini legi. Sak samunipun bocah sak kloron menika panjenengan kalunge arepe janur kuning. Lah kok pasuryane tansah cumploro tambah sumunar kaki legi. Wis dadi kasunyatan iki dina cahya utawa nur nyawiji ning jiwa lan ragane anakku sak kloron. Sinawang katon cemlorot kae merga katiyasane iki dina wis kaijabah. Mula saka iki Nggih. Ewangewanku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa anakmu sak kloron bakal tak lukar sukerta. Sumangga kaki legi. Ento iki dina wis dadi anake kaki legane legeye. Nggih. Bakal tak paring jimat sifat piandel ganti jejuluk nyelamur laku kahanan kang lanang kae Joko Jlagur, Lajeng. kang wadon Prawan Jlagur. Kados mekaten. Joko mujuti jiwa raga bocah lanang kang suci yen to Prawan kae bocah wadon kang suci. Yen to Jlagur kae bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur. Tegese. Kabeh panjang kone kang dhuwur mesti wae kae jabadane Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane sakron kang ateges uga ngabekti kang ukir jiwa lan raga. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Novel Rizky Hamijan. Joko Jlagur. Nabila Rizky Hamidah. Prawan Jlagur. Ini legi. Anggih kaki legi. Wis dadi kasunyatan iki dina Joko Jlagur Prawan Jlagur dadi anake awak dhewe. Leres kaki legi. Mangerteni kahanan kang kaya mangkono sajak gumregah yen to aku wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Lajeng menapa ingkang panjenengan kersake? Ora te ideng aling-aling iki dina palilahmu tak kanthi budal ning kutha raja ngupadi pangupa jiwa. Sliramu tak tinggal kelawan anakmu ana sadurunge rompok sawetara niki. Apa ya wan? Kaki legi. Nini legi. Kandeng kula menika dados ibu nembe kemawon dereng pinter babakan kula mentah bocah lan momong putra kekalih menika. Kaki legi. Kula nyuwun kanca ruwang kagem jagi keselamatane bocah kekalih menika kaki legi ya. Tak sebadani apa kang dadi panjang ning iki dina merga nylamur lakukan ora teges aku njaluk kanca ruwang tangga teparu. Lajeng Mangerti Joko Jlagur Prawan Jlagur duwe kadang tuwa papat cacah kang rawujud. Bakal tak wujudake ning pengarepanmu kanggo kanca ruwang lan uga jaga keselamatane kadange arum saklono. kaki legi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwama. Mutmainah. Supaya hamarah halu amalan kue mutmainah. Yen to sekawit ke badan halus tak cipta dadi badan kasar merga iki dina guna sabyantu iki kabeh tak kon jaga kadangmu anom sakron uga dadi kanca wong legewat sake. Yen sakuh jaga aja nganti lir wesak kedeping netra. Ini legi. Kaki legi ya. Lak wengen anggon ngopadi pangupa jawa kanggo kebutuhaning keluarga. Keselamatan tak sampirna pundakmu. Ngestakaken Sak budal kono ing kutha raja. Aku gomeling marang sliramu. Punten menapa Ento kaki legi. sewaya-waya sadurunge rompoe awak dhewe ana bebaya sliramu ora bisa muntasi. Nggih. Petruk lemah kaping 3 ndang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sadurunge rompo niki. Ngestakaken dewa. Sewang-sewangan nandung selamat ini lagi. Atas-atas kaki legi ya. Ayo nang. Sedulur papat. Tolong ewang-ewang ngono nini legi ya. Jaga keselamatane putraku si Joko Jlagur uga Prawan Jlagur. Saiki ne tak tinggal nenggone pepungkuran sawetara. Jaganen putra lan putriku kuwi. Supaya amarah alwamah mutmainah aja lali. Sing hati-hati sedulur papat.
Supya amarah alwa mahlan mutmainah. Tolong nini legaya.
kabeh rak ya sih kelingan. Yen to kowe kuwi duwe kewajiban momong lan jaga keselamatane si Joko Jelagur uga Prawan Jelagur. Anan saiki sedulurmu anom sak kloron kowe ana katon ning gone papan panggonan kene. Banjur ana ngendi sedulurmu anom sak kloron kuwi sedulur papat? Nini Legaya. Ya. Saderenge kula matur nini. Kula nyuwun ageng samudra pangapunten. Jaluk pangapura. Pangapura bab apa Mutmainah? Saantawis kula kalih kadang kula Supyah Alomalan Amarah. Dutus kaki Legaya ken Joko bau kiwaten kadang anom kula. Pancen kaya ngono. Nanging wonten sak gedepe rompok nini. Awak dhewe ketekan kan kewan kang gedhe gegirisi. Kewan kegirisi. Leres Banjur nini. Banjur kewan kang gedhe gegirisi sak menika kawujudan macan. banjur sedulur manom ke ana ning ngendi Mutmainah? Banjur wiwit dinten iki kadang anom kula morca nini. Dadi sedulur manom sabaran ku ilang. Ora nyangka babar wis. Dan sekaya mangkene iki sedulur papa. Namung kegedhe pengarep-arepku. Ora nyangka babar pisan sedulur papat kene sedulurmu anomku ilang bae kenapa kowe malah padha gegojekan kaya mengkono. Apa kowe ora mangerteni sajroning atiku kuciwa marang kelakuanmu kuwi sedulur papat. Kowe kabeh padha ngleruake tanggung jawabmu. Janjimu nalika semana kowe sanggup jaga lan momong putra lan putri ananging saiki kasih nyata. Sedulurmu anak kowe murca, kowe padha ora mangerteni. Malah padha gegojekan kaya mengkono. Panjenengan boten sah tawang tanges kados mekaten Nini Legaya. Malah paulinge kaki kaya rikala semon. Ayat ana pepoyolan aku kelawan kowe ora bisa mutas. Aku kudu nimbali asmane kaki legeh kanting kecuk lemah kaping telu. Sedulur papa. Ewang ana ndedonga marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga sedulur manom sakloron kuwi bisa ketemu maneh. Kaki legeh. Kaki legeh enggal-enggal kondur kaki legeh. Menapa panjenengan anggenipun kondur menika mireng? Yen to kula nimbali asmane panjenengan kaki legeye. Ini lagi. Kaki legeye. Ora tak selak yen to kasunyatan iki dina sumendal jroning atiku. Kaki legeye. Nyandung nyripet anggonku bali merga durung entuk pakaryan kang gumathok pedhot liman sak goring rompok awak dhewe. Tawang tangismu iki dina kang dadi pitakon. Kaki legeye. Ini lagi. Kalau menika rumaos yen to kula luput. Kula tiring saged dados ibu ingkang sampurna. Anggenipun momong lan jagi keselamatan Joko Jelagur ugi Prawan Jelagur. Esem guyumu kae saben aku teko kok papat ning iki dina tangismu dadi bingung ing atiku. Walaka wae. Kaki lagi. Putra kekalih samenika aneh. Joko Jelagur Prawan Jelagur ilang. Kaki lagi. Nyuwun pangapunten kula ingkang luput kaki lagi. Kula ingkang luput. Kula boten saged dados ibu ingkang sampurna kaki lagi. Arep duka iki dinos sedina ing 1000 ora bakal balekake anakmu sak kloron. Kaki lagi. Lajeng kula ketapripun sepados putra kekalih menika saged kepangke kaki lagi. Pitakonmu kaya mangkono tambah kawit cubluk ing pamikiran. Ini legi. Kaki lagi.
Ora kuwawa iki dina aku duka marang jeneng sliramu go kadang tuwa papat cacahe. Merga kabeh iki mung pacobaning saka Gusti Kang Makwasa. Mula saka iku. Tetembungan budidaya lan ikhtiar kai bakal tak atuti apa kang dadi lumaku ning lelakon iki. Mula saka iku candhek tawang tangis munggah ning sanggar pamujan. Yen to kasunyatan budidayaku kanthi pandongamu bakal mbalekake anakmu sakloro ning pengarepan. Kurang bakal ditunggonen sanggar pamujan. Mugi-mugi putra kekalih enggal-enggal kepangke. Kula nyuwun pamit Kakil Gaya. Aja kendhating donga. Supaya amarah halu amalan kowe mut. Dawuh Kakil Gaya. Yen to kasunyatan ora bakal tambali apa kang dadi caturanku kelawan ini legi. Merga jeneng kowe kabeh kang sago jaga kadang manom sakloro. Mutmainah kowe kang duweni aji kanda pangrasa lan panglimunan. Ing pundakmu sinampiran jijan cucuking laku baline kadangmu sakloro ana ing pengarepanku. Kula sapa ger. Kowe kabeh iki dina kanthi palihan kowe enggal budhal ger. Dawuh Kakil Gaya. Supaya hamara halu amalan kowe mutmain. Halo. Ora nganti gandalan dina Minggu utawa Candra, lagi sak kedheping netra jeneng sira bali ing pengarepanku ning ngene iki dina ora nggo kadangmu anom sakloron kapara ngirit kewan gegiri sing pengarepanku. Apa bener iki yang nyidra kadangmu anom, Ger? Dawuh Kakil Gaya. Yen kaya mangkono. Leres sakmenika kewan kang gedhe gegirisi kawujudan macan. Ekang nyidra kadang anom kula Kakil Gaya. Elah dalah. Yen to kaya mangkono bener apa kang dadi pandrandraku. Yen to Terus? sekawit badan halus tak cipta dadi badan kasar. Iki bakal tak baleke dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana sak lingko karpane kewan gegirisi iki. Mula saka iku, Ger, iki dina ora usah kesuwen. Manjing jiwa lan ragane Joko Jlagur Prawan Jlagur, Ger. Dawuh Kakil Gaya. Mandeg satria tejo leksana tejane wong aran katon. Kemlundungga krikil malang-malang ler katyondo klosat-klosot tengahing marga catur tengahing prapatan. Yen to kasunyatan kewan gegiri sing pengarepanku iki dina bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasana momo, Ger? Wong gedhe dhuwur Iya. tambuh marang aku. Tanah Pulut Jawa iki ora ana loro, ora ana telu. Ya mung siji aku. Sing kena diarani Sri Bathara Klok Sauto. Ya Raden Gembong Kamidja sing dadi aranku. Balik sapa gedhe dhuwur? Saka ngendi papan panggonanmu? Sri Bathara Klok Sauto. Yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg pengarepanmu. Ora kalios pune tanah Pulut Jawa ya kaki legek kang dadi peparang. Wih lah kalah. Ngiras pandes kebenaran. Kowe bisa arep karo aku. Yo ing papan kene. Aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sajaring tanah Pulut Jawa. Jatang pangane Sri Bathara Klok Sauto. Kaki legek Mana paran? aning yo kene. Iki dina aku mlebu ing desa Loram Wetan kene. Ana bawan sing jenenge Bapak Hamzah, dalah Ibu Marvina Aprilianti. Bapak Hamzah hang duweni putra. Laire hang barengi ang sluping Joro. Nabila Rizkia Hamidah. Sing kena diarani bocah julung caplok utawa bocah julung sarep. Ananging Bapak Hamzah hang duweni putra loro cacahe. Naufal Rizki Hamizam dalah Nabila Rizkia Hamidah sing kena diarani bocah kedono kedini. Aning yo kene iki dina tak dadah kala mangsa tak kremah ora bisa ajur tak untal malang ora bisa mlebu rasane panas
Pedes. Pereh. Kowe apa sebabe kak legem? Sri Bathara Kala gelap sayuta. Ora bakal tak ambali apa yen to kasunyatan kedadian dredah sakjroning rompokku ora kali apa kal gawimu. Iki dina apa kang dadi kasunyatan dek goglok dadi mangsamu merga nandang Sukerta kedana kedini. Uga mung kaing kae kang uragil nandang Sukerta julung capok utawa julung sarem. Wis dadi jamak lumrahe. Ning iki dina kasunyatan Sri Bathara Kala gelap sayuta apa lali nalika mbambat asor ing tanah Jawa kae. Entuk anggonmu goglok apa kang dadi jadang panganmu titising bapa Adam kang nandang Sukerta nanging yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Yen lali-lali ora karuwat sengkalane tetunggan kaya mangkono iki dina kasunyatan Sri Bathara Kala gelap sayuta apa ora mangerteni yen to bocah sak kloron kae kinalungan janur kuning ana ing janggane. Kak paringi aji sanget kang kae jabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges bocah sak kloron kae wis kalukar seketone dadi bocah kang suci ora duwe sengkala apa-apa. Nek goglok malang nek untal mujur ora bakal gawe ademing sakjroning wadukmu. Kasunyatan gawe sengsare sakjroning karpamu. Sri Bathara Kala gelap sayuta. Rening pangerteni kanan kang kaya mangkono tak jaluk kanthi aris. Ya iki dina aku ndelok baline bocah sak karone tanpa gethek diri sawiji. Yen to dina Sri Bathara Kala gelap sayuta budi wae bakal tak sembadan. Kagil gaya. Sokeh kendel. Bondo wani. Wae wani njaluk putramu suwe jroning gua garbaku Tak dodo. Apa baitanmu? Upama iki dina Sri Bathara Kala gelap sayuta njaluk bobono, njaluk tetap busan. Minangka gandine putramu. Apa sagu menang kani gak legek? Cak enteng sinangga bot anggone bakal mulungake anakku ana sakjroning garbamu. Memayu-hayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan patihake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku tinta ing alam donya. Sarat sarana baline bocah sak kloron ning donya kawujudan iki dina apa kang dadi panjalmu bakal tak cepake uger. Yen to gebyaring donya iki dina uga ana ing pengarepan. Uger aja njaluk tumring lintang lawan rembu. Kagilek Ana paran. rongokno gobokmu lan lekno mripatmu. Aku ora njaluk gebyaring donya. Aku ora njaluk tumring lintang lawan rembulan. Rehne aku njaluk gandine putramu. Raga kegandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Minangka gandine raga kegandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih telu cacahe. Kowe sing kapisan. Sing kaloro beras telong fitra sak bumbune. Sing katelu mori putih telong dedeg telong pengawe. Ora esuk ora sore yen kaki legek saguh mujuti panjalukan Sri Bathara Kala gelap sayuta putramu baudhake kaki legek. Pitik seta mujuti jiwa raga kang suci gantine jadang pangan ngedempe sakjroning wadukmu. Beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Yen to mori putih kanggo buntelmu sewayah-wayah madhep marang Kang Kuwasa. Kawujudan ing donya iki apa kang dadi panjaluk. Atur sepuna tanah plujo kena nek enggal utahno anakku ora sakjroning karpang. Kaki legek Ana parah. yen mangkono panjalanmu ora usah kesuwen. Saiki putramu suwe jroning gua garbaku. Ananging kaki legek eling-elingo aja ganti wani blenjani Sri Bathara Kala gelap sayuta. Yen kaki legek wani blenjani Sri Bathara Kala gelap sayuta. Terus piro tumpes kaki legek. Sri Bathara Kala gelap sayuta ing ngarep tak kandhake sesepone tanah Pulau Jawa iki dina ora mlenjani janji. Yo, yen mangkono mundur sajangka tambah dong. Akal tak tambani kanthi asal. Ini lega. Yen to kasunyatan iki dina aku wis bali kelawan anakmu sak Kaki kloro. legeye. Panjenengan nimbali kula menika amargi Joko Jlagur kalian Prawat Jlagur sampun kepanggih kaki legeye. Wis dadi kasunyatan iki dina. Yen to anakmu sak kloron bali kaya wingi-wingi. Anjing kaki legeye. Ora Banget tasilai ngayati yen to kula. kacidra dening Sri Bathara Kala gelap sayuta. Iki dina lelakon mung kanggo wadining awak dhewe merga kabeh wis kaijabah slamet tumuju ana ing sakjroning rama awake.
Anggih Kaki Legaya, ananging sak sampunipun bocah sak keloran menika kepanggih menapa panjenengan boten mireng yen wonten perenjak ingkang ganter-ganter Kaki Legaya? Malah kaporo iki dina tak sawang saka kaduhan kae. Bapak Hamyah, Ibu Marvina Aprilianti. Tumuju sajroning Kampayawati. Anggih Kaki Legaya. Sampun ketinggal anggenipun Bapak Hamzah dala Ibu Lia menika badhe tindak wonten mriki wonten rampok panjenengan kalian kula Kaki Legaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan ora samar Bapak Hamyah Ibu Lia. Anjir Kaki Legaya. Gawe kageting atiku yen to nggawa sajak kabotan. Bapak Hamzah, anggenipun rawuh menika lah kok mbok dodong menapa badhe sadean menika? Mboten. Sewu Bapak, panjenengan beto kados mekaten jajane mengko wigatipun napa punika? Ngeten Kaki Legaya, kula niki mamakel sak keluargane Bapak Hamzah sepindah silaturahim kaping kalih ajeng jak wangsul putranipun putri Bapak Hamzah kaping 3 niki memaringi sedekah utawa ganjaran marang Kaki Legaya lan niki sampun nguwatake putranipun Bapak Hamzah. Sedaya punika minangka sedekah wanyun Bapak Hamyah Ibu Lia tumrap kula saha sisihan kula. Nggih, leres. Sampun ikhlas Bapak. Ikhlas. Ibu nggih ikhlas nggih. Badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tambah. Monggo kula tampi Bapak. Sasampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisihan kula, titiari kalingan badhe ngajak kondur putra putri panjenengan. Wonten wigatipun apa Pak? Kok enggal-enggal kemawon? Mangke dalu ajeng kula kitanake. Novel Rizky Hamijan. Badhe dipun hitanaken. Nggih. Kula tansah saged amuji anggen wis samangking lampah hitan lumamah kandelan jarujeng slamet kalih putra Wikara pinaringan inggal dangan wangsul malih wonten dampar pelang dadosaken putra ingkang saleh. Nuwun sewu Bapak. Ibu, teng mriki kula badhe nitipaken wujud penjanur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Bapak tuwin Ibu. Janur punika samangke panjenengan tegesanganipun bantal utawi kasor anggenipun biasanipun putra-putri panjenengan sari. Salaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sabdan gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi ibu calon lepen ingkang wonten toyanipun mili. Kanthi piwasan pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku rangguak wujuding janur nanging angguak sengkalane anakku kedono kedini. Munggahing julung caplok utawa julung sarap. Kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihai kaping 3. Nggih. Kaporo saged denggol dadosaken putra ingkang saleh, putri ingkang salihah. Amin. Ing mriki ugi sampun dados anak kula. Nggih. Bapak tuwin Ibu kula aturi nimbali Kang Putra kanthi sebutan Joko Jlagur. Nggih. Kula paring tulodo Pak nggih. Ngir anakku Novel Rizky Hamijan Joko Jlagur. Ngir anakku Novel Rizky Hamijan Joko Jlagur. Dalem. Ngir anakku Nabila Rizky Novel Rizky Hamijan putra Joko Jlagur. Dalem Bu. Ugi samangke ingkang putri nggih teng lebet mangke ditimbali kados ngaten nggih. Nggir Nabila Rizkia Hamidah Prawan Jlagur ngoten nggih. Ing mriki ugi kula badhe masrahaken Bapak rasukanipun nggih ditampi Bu. Mangke yen nglarung janur mriki disarengake nggih. Nggih, dibujang nggih. Plastike dibujang nggih ben disirep kena banyu nggih. Bapak, Ibu, putra panjenengan ing mriki kula badhe pasrahaken dumateng panjenengan sami.
Semoga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi lir sedya wigati kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Warga Bapak Hamyah Ibu Lia tansah pinayuhan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Purnaning pahargyan tansah sugeng derek kondur tumuju bidalem songsong rahayu nirkala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki lega ya. Ini lega ya. Menika kula mbeta tembor saisine wonten beras kuning kembang setaman wajib. Godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kula ugi wonten kupat luaripun menika tilaranipun Bapak Hamzah dalah Ibu Lia. Wis dadi kasunyatan endahing awak dhewe urip bebrayan ing tanah Jawa kae kebadat budaya mengkuwer dilan samudana. Kados mekaten. Ana nyata wong Jawa aja lali jawane. Embor awak diwajib ngemborake marang tangga teparo ana ing Loram Wetan. Bapak Hamyah Ibu Lia wis nglukar Sukerto putra lan putrine. Lajeng beras kuning Beras kuning menika ngeneng-ngenengake pikir yen to kasunyatan sok kapan bisa kuat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. wajib menika. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake mari jeneng tanake nikahake uga ngruwat sengkalane iki kewajiban. Lajeng kembang setaman kaki lega ya. Bapak Hamyah Ibu Lia ora lali marang kadang tuwa papat cacah kapara-para nabi para rasul para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Belu Jawa. Bil khusus kaki danyang sahibul wayah ana ing tlatah Loram Wetan minggahing ahli kubur jaler lan estri. Lajeng godhong alang-alang apa dalah godhong keluar menika wedinipun Kasunyatan menapa? Bapak Hamyah Ibu Lia nyenyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Wiwit awal duwe hajat lan akhire supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubeda nering sambikala. Sabatene digawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rezekine kosasmitaning godhong luweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Amin. Lajeng ingkang pungkasan menika wonten kupat luar kaki. Kupat luar mujirat dicara pangruwatan kedono kedini minggahing yaiku julung caplok julung sarap iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa sineksen para malaikat kedawatan. Para nabi para rasul para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Belu Jawa bil khusus kaki danyang sahibul wayah ana ing tlatah Loram Wetan. Ugi dipun hangesreni para pamirsa kakung semono putri. Dinambi ing dinten punika Ahad Legi malam Senin Pahit. Kanthi piwausan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Betara kala gelap saito iki dina kasunyatan bakal tak wujude apa kang dadi panjaluk. Ning iki dina aku njaluk sabiyan tepu saguh. Saguh kaki lega. Yen kaya mangkono, rina lan wengine jejer papat jagat lor, jagat wetan, jagat kidul lan jagat kulon rumeksa lan jaga. Aja nganti bebaya tumuju sakjroning rompoke utawa pidalem panjenenganipun Bapak Hamyah Ibu Lia apa saguh. Saguh kaki lega. Yen to kaya mangkono ngisor lan dhuwur uga dadi keslametane dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Apa kang dadi panjaluk iki dina bakal tak wujudi raga kandhila nyawa kepanjingan sekma. Seta wujude telu cacahe mundur sapyak bakal tak pinangkani.
Oh, Megah-megahkan laksana dicoba.